sing asli ya agama Islam kuwi. Kuwi awal-awale sing nyebarke agama Islam ini Nabi Ibrahim. Nek zaman Nabi Adam niku lak urung ana agama. Dereng wonten agama. Ning anane gek dawuh Allah ngibadah nyembah maring Allah. Nanti tekan zaman Nabi Nuh niku kok menurut ceritane urung ana wong salah to Kang. Yang namung cekap iman. Zaman Nabi Musa nggih ngoten niku gek lekas do salat. Sing ana wong melu agama Islam jur. Le salat diatur tertib ya awit zamane Kanjeng Nabi Muhammad niki. Ana sing sadurunge Nabi Muhammad niku kewajiban salat fardhu iki zamane Nabi Musa sedina suwi 50 wektu. Ya tak pikir-pikir ya abot lho 50 wektu kuwi. Ah utara digawe awan selawe wektu, bengi selawe wektu. Sak wektu ki rong rekaat ngono wae wis kesel tenan lho Kang. Wong jur 100 rekaat. Agak kula sampean traweh kan mung 20 rekaat menggeh-menggeh kaya. Nggih lho, Den. Ah niku 100 rekaat. Astagfirullahaladzim. Bal mata tu balik maringi bebungah ingsun nyenengake ingsun haulai kila wong-wong musik al-musrikin wa aba'ahum walamu ajilum lan orang gigi ingsun ing haula bilukubati kanekso hatta jaum teko ing haula apa al-haqu hak al-Qur'an wa rasulun lan rasul mubinun kang bertilo mudirun laum maring haula al-akama syariyata ing hukum syara wa ta rasuliku Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walamma jaum maring teko rasul ing haula walama jangan tukang haula apa laku barang ak Al-Quran upani Quran kalau ngucaba ula adaw iki Quran ku sikrun sikir wa inna sengsun bikan Quran ku kafirun wong kang kafir wa kalau ngucap sebuah ula laula anu zilam bo iyo den turun aku apa dal Quran ikilah Quran ala rojulin yang atasnya wong lanang minal koryata ini seng di seluruh min ayatin ayat minuma koryata ini Adi min kang agung Ail Walid bin Mughirah bimaka Urwah bin Mas'ud At-Tsaqafi bit-Thaif. Ahum ana taute ulaiku yaksimuna padha ngedum-dum sapa ula rahmata rabbika rahmate pangeran ira nubuah nanu teng sun ku kosam nambah ku sun penal teng ladina. Maisha taum pengupa jiwani ladina. Fil ayati dunya dalam urip nang alam dunya. Wajahal napa dom agonian suke apa dom fakiran melarat. Karena fana lan ngaket pak dom fakiran melaratnya bilgoni kan suke pokok pak din terjatin pro derajat lihat tak kita supaya ngalap so pak dom fakiran melaratnya agoni pak dom fakiran al fakir sukrian kawan ngerehake musakuron tendeake bil amalin dalam penggawean lau kata goni bil ujrotikan oleh bayaran. Wal ya ugulin nasab akura bika cerisin barok matur robika utai rahmati pangeran oleh cenai kukairun mimah sayang penat maun kang podo ngumpul lagi sopul lagi nabi dunia dalam dunia jadi Gusti Allah ngendika aku ingsun iku ngedum rejeki karo kawulaku kabeh tak dumi orang ana sing keliwatan kabeh makhluk sing ana nyawane nang bumi niki kabeh ora ana sing kliwatan saka dum-duman rezekine Allah. Lek manggon nang ndi wae wis tetep keduman. Termasuk tengu sing manggone nang mungsilan wong kuwi tetep didumi rezeki kok. Lha niki. Dadi
Gusti Allah lek paring rezeki iki ora ana sing kliwatan. Ming perlu dingerteni Gusti Allah paring rezeki karo menungso niku kabeh diparingi ming okeh sithik iki ora dipadha ngono lho Kang. Si A kae paringi okeh. Si B kae sithik. Sak piturute. Aku napa Gusti Allah wis mirsani si akae nek diparingi okeh kuat lek ngrekso. Nek si B kan nek cara diparingi okeh ora kuat. Mendem kaengku. Mula sithik wae. Dadi pun diatur. Nang donya iki diatur ana sing paringi okeh, ana sing paringi sithik. Iki ben kabeh iki saling membutuhkan. Sing sugih butuh karo wong melarat. Butuh apane? Butuh tenagane. Sing melarat butuh karo wong sugih. Butuh apa? Butuh opahe kuwi. Dadi kabeh butuh. Sing melarat ya butuhke wong sugih, sing sugih ya butuhke wong. Ajajal sampean pan dikodar sugih di sawah 15 hektar ngono. Ndak kelakon sampean kok maculi dhewe kuat. Kira-kira kuat. Ya mesti butuh bantuane wong liya to nggih. Asing kan gelem ngewangi macul nang sawah sampean lah ya wong sing melarat. Ana wong sugih kok sampean ndak ya gelem. Wong nyam maculi dhewe ra kuasa kok buruh kon wong liya. Amulane iki aturane Allah ngoten niku. Dadi sing sugih butuh karo sing melarat butuh karo sing iki diatur tekan niku mangke. Ana upama nang donya iki karo Gusti Allah kok dipadha rekoso menungsa lek urip. Upamane diateke wong sugih kabeh. Wah, ben wong siji sawah 5 hektar. Montore 5. Omahe tingkat. Ha iki kabeh padha mengko. Niku sampean priye lek arek golek hasil saka montor niku apa? Arek disewake kabeh do duwe. Ora ana wong nyewa. Leres. Anjur sampean garap sawah 5 hektar kuwi ya arep paculi dhewe apa kongang awake? Yurnes dadi ler-leran puar tanduri bojone sampean dhewe. Wong siji nak tandur 5 hektar modar nang ler-leran. Nggih nggoten. Dadi nek kabeh dadekne wong sugih rekoso. Apa meneh kok kabeh dadekne wong melarat niku luweh re. Dadi apa-apa iku kudu diangen-angen dicukuk hikmahe. Dadi nang donya iki Gusti Allah lek ngatur kaya ngoten. Ana sing dadekne wong sugih, ana sing dadekne wong larat. Ana sing dadekne wong pinter, ana sing dadekne wong bodho. Iki kabeh ben saling membutuhkan. Ana kabeh pinter amung akal-akalan wae. Ora tentrem donya iki. Nek kabeh bodho ae wis ora ana undhakane. Lah nang donya digawe ana sing pinter, ana sing bodho.